wa maulana Muhammadin. Tambah pantes tambah uang salam sing penak. Oke. Kemes lagi. Ayo konco. Ana ibu-ibu mboten ngantuk di anu Mas, dikasih yel sing penak. Monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah ini iki lho fase kuwi wong jenenge mantu kaji kan ya kaya aku ngene iki pantes to Mas. Oh, maratomu kaji to? Ora, apa to? Maratomu aku jenenge Sukaji. Celukane kaji, ji kaji pening diji. Ngono. Kene sing maratuane wali ya malah meneng. Wah, wali, wali sing penyebar agama. Utu. Wali sapa? Wali di. Bales. Lah kok Sukaji yo bales. Nesu. Aku tuh mak terata bu. Nesu. Nyapa kok iso nesu ki alhamdulillah. Iki acarane selawat ya paling gak awakmu ki kebisaanmu apa ning kene lho Mas. Iya. Yeah. Lek iso nembang ya nembang sing genah tentang selawat sing religi sing okay. Kepenak ngoten lho. Lintang asmoro Mas. Wah kok iso lintang asmoro piye to? Selawatan kok lintang asmoro ki lho. Gak oleh ya. Sing religi. Sing religi. Oke oke oke. Eh anak ngapunten nggih. Ngapunten anak nyun napa? Iya, tuh nanya lu. Anu gamelane, gamelane gitu. Katroy, katroy. Tang, tang, deng, deng, tang, adeng, tang. Nah, ke arah parapa nape gue? Iya, tuh tuh nengkono gitu. Iya, irungnya yo podo pese. Iya. Cuma ireng kono. Wah, menyek we. Oh, so. Wih, mono hasanah. Mae, mak, reno-reno. Hasanah dunia. Siarno, aku tak. Iya. Enggak, ngene. Cak komet apa piye? Oke oke oke. Tak siarno iki. Iya iya no. Inna. Kok kira siarno langgar kok. Siaran nak apa ya nek apa ngono. Oh. Inna lillahi bongko ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu. Iki apa enek apa? Mas. Dalam iki enak artis mau menyanyikan lagu religi ngono lho blok iya iya ngah. Baik bapak-bapak ibu-ibu semua yang hadir para sulawat sulawati aku canggung ngapun tenen naik lain tuh kok langsung saja tak panggilin ini dia binatang tamu yang satu ini. Binatang yang satu ini mungkin bapak ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ingkang leres bintang tamu. Mari kita sambut bintang tamu yang satu ini. Bintang tamu yang satu ini sudah sangat tercemar di mana-mana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engkang leres terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun leres. Berarti wis teko kono we. Wis saking terkenale. Kalau di Jakarta ada artis yang namanya Bung Haji Roma Irama. Kalau di sini ada yang namanya Roma Kelapa. Biskuit. Kalau di Jakarta ada artis yang bernama Rano Karno. Kalau di sini ada yang namanya Rono Rene. Si gendeng. Kalau di Jakarta ada artis yang namanya Reynaldi. Kalau di sini ada yang namanya Ray Gedek. Mari sama-sama kita samplok yang berikut ini. Sambut, sambut. Wonten sinten menika? Wonten. Sapa le? Sulkan. Sulkan tonggoku. Kok kancane dhewe lali. Mari kita sambut wonten sinten menika? Wonten. Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Jangan tepuk tangan. Jangan. Jangan. Jangan tepuk tangan. Eh, kersane. Jangan. Ben Thomas sok-sok. Kalau tepuk tangan haram hukumnya. Lho. Wes teko haram halal. Ya, tepuk tangan satu kali aja, Bu. Satu kali aja. Tepuk tangan. Loh, aja akeh, Bu. Siji. Ya ben to wong ya iso mbedakno ndi wong ndi ora kok. Loh.
Lah mbok anggap aku iblis. Loh, malah ngaku. Ngaku gundulmu. Lah kowe iki padha karo ngenyek aku. Ayo, kita sambut Cak Komet. Sak wiyiti. Ayo, mundil. Eh, musik kok mundil piye to? Musik. Musik kok mundil. Maneka artis sing namine Kembang Bangah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah lagu tentunya yang bernuansa religi. Mudah-mudahan bisa membuka. Kenapa, Mat? Cup-cup-cup gak sabur, cup-cup-cup. Ora-ora sayang, cup-cup sayang, cup-cup. Cup sabar sayang saya. Gak usah nangis sayang. Gak usah nangis, cup-cup-cup-cup. Cup-cup. Nangis jangan nih. Lah irunge mekrok kaya gunggu. Model ra percaya ngono. Percaya to, Bu? Tak tetap son. Ngesakne Bu ki riwayate ki ngesakne lahir cower digondol kiri lho, Bu. Tapi dilepeh. Dilepeh. Berarti tidak-idak. Ayo musik ora? Musik no. Ah, barengi Mas nggih iringane Mas. Tang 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 dung dung tang dung tang tang dung dung tang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nganggo gerakan ora iki? Iya, iya. Aku isin jane. Tapi piye nang nek kene? Lah piye ayone lain tanggapan wayang iki malah malah selawatan. Isin aku. Piye nang? Eri piye Pak Eri? Aku lha dadi opo iki? Mosok selawat karo ngene-ngene. Aku apa nyanyi kok malah gremeng. Ganggu engsun. Oh. Engsun anake bakul semangka engsun. Aku jek mikir kok. Religi mosok ora iso nyanyi religi to, Mas? Yo menyesuaikan. Yo, yo. Lah ndi cacane? Kuwi jek komplit ning kene kok tumantuk e. Mikirku malah keturun kok. Kok do meneng sih? Kapa? Hei. Ya salah. Ha. Wala git na git na git ta la git la git ta. Ya salah. Wala git la git la git ta la git la git ta. Lagu. Wes Mas. Ngapunten Mas rusuh. Salah ya nek ngundang aku. Wes ora nek aku goblok. Ya sak goblok-gobloke iki tapi yo nyanyine sing genah sing penak. Lah kowe apa iso ngadepi para jamaah sak meneh kae? Mboten ra iso nyanyi religi. Lho, religi lek selawatan yo melok selawatan. Garingan, nyuwun sewu. Garingan, garingan sih Mas. Ya selawatan yo melok selawatan to. Iya, selawatan sing ringan-ringan wae kan yo ono to, Mas. Piye kuwi? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillahi sholatan daiman daw bika wa mil mulki lahi. Allah Allah iso. Ya paling gak dicoba ben awake kulino wae. Ya ya iso. Allahumma ya. Allahumma keduren nah Mas, nadane keduren. Keduren. Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala. Kowe kenapa? Kowe kaya gendruwo. Jere rada ndek. Kendekan kendekan sedengan ngono lho Mas. Allah keduren. Lah lah kok sok. Tanganmu tiba presker. Lah wong diwarai genah-genah kok jek kleru nyapa lho kok. Allahumma iso. Lah kuwi apik lho kok. Ya lek manggon. Apa mengi mring dhuwur wit? Lek manggon kok.
Siap ya? Siap. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Tambah pantes tambah uang salam sing penak. Oke. Kemes lagi. Ayo konco budal remi. Remi gundulmu. Budal ngaji. Ngaji tinggal no remi. Lah ngono lho. Kemes lagi. Ayo konco budal ngaji. Nyangking tas isi isi kitab suci. Ayo kitab suci tahu isine diadek plastik nggo bontot. Ngono luwe. Ben gak luwe. Ya apik kuwi. Ngaji karo bontot. Dibontoti karo tahu isi. Ibu. Ibu. Lah ngono ae. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji. Teng daleme Pak Kiai kok. Ayo Pak Kiai, bojone jenenge ngatemi. Ngono. Kowe iki ombo otak-atik dhewe iki nyapa lho kok. Sak omah. Bud teng daleme Pak Kiai. So yen gedhe iso kanggo sangu kaji. Ala-ala pinter enak kita. Kintan tak kintan dandung trut ora oleh biasane mbok antemone endi lah kok mbok antemno aku dina iki wes sungkan. Oh ya sungkan malam jemaah ayo kanca nimbang gabah. Nimbang gabah tutuk cengelmu kuwi. Sing penting perwakantine cetha to. Ya cetha tapi ora ngono kata-katane. Malam jemaah ayo kanca berjamaah. Perimbang gabah terus jamaah. Lah kok iso teko ndi-ndi. Ayo kanca berjamaah. Sebab kuwi ganjarane luwe kata. Sujud aduh dek sarungku bedah. Aku kuwi juwenes mek kowe asine kok sok. Kayak mau lo salah terus kowe iki kok. Lah aja nyanyi ngono kok. Lah piye kok awake dhewe kan yo memberikan hiburan lombe kepenak kok sok. Nggih, niki saderenge nggih paling tidak mendoakan apa ini terlaksana karena yayasan Yaspia tepuk tangan. Nggih. Mula sing gadah putra-putri kok wancine sekolah, pun mboten sah tepet-tepene sekolah, langsung sekolah mawon tenggene Yaspia. Soalnya kenapa, Mas? Lengkap mulai dari PAU mulai MI wonten SMP ini SMK wonten SMA wonten sampai pondok pesantren. Lho ngoten ana gelas nang jero pawon cakep pendidikan jelas teng Yaspia mawon. Amin. Jamaah ingkang saking pumpungan mana suaranya? Ya pumpungan. Jamaah ingkang saking Bilo mana suaranya? Serawon ada? Wes rawon, Mojosari ada, Joroto ada, komplit. Saking kumpul, si Cita, ya betul. Kok kendel ya? Kok ngekrep deh. Ya. Ini kumpulnya kok ngekrep. Ora apa-apa, bot-bote pengen derek ke solawatan. Leres. Pokoknya nak kadah putra putri, monggo di sekolah keteng yayasan kumpungan meniko Yaspia. Tepuk tangan. Yeah, insyaallah.
Mula ya ngapuntene ya Mas. Nggih. Wong selawat ya penting kanggo awake dhewe lho Mas. Kuwi iso nglatih adem ayem ati. Betul. Pikiran ya ayem tentrem. Contone nek aku ya aku ngene iki aku dhewe lho Mas. Iya. Alhamdulillah dereke selawat tempu-tempu alhamdulillah ati kesabaran kula ya teruji. Insyaallah kuwi. Terlatih. Dadi ayem terlatih tenan Mas kuwi. Orang mesti. Lho, wis tak buta nang keluargaku kok orang mesti piye ta Mas? Ora ngono, aku wis nengeri. Nengeri piye? Aku tak titeni wong mangger modele Kak. Gak urut ngene iki wis mesti emosinan. Kowe kok ngece aku gak urut iki karo nyen sewu lho Mas, nek wong urut iki kaya aku. Piye? Kados bapak-bapak para ustaz ngeten iki. Kepala, gulu, awak, kaki. Lho, aku ya urut kok. Kowe ora aku piye? Kowe berkepala bablas awak gulu ngundi. Gulu iki kene sithik-sithik ben pantes ya. Kowe nyawamu kurang tenanan. Apa? Lah wong iki kepala lho, iki nek gulune ta Mas? Endi kok saru sih? Habis kamu sih ngono kok mah lho ngono kok dire ora nesunan lho aku ora nesunan wong pancen ngomong ki kadang innallaha ma'a sabirin wong sabar kekasih Gusti kuwi gampang dilakoni angel lho tapi lek masalah kuwi tak lakoni tenan wis tak jajal ning rumah tanggaku dites ya Bu nggih sampean tak tes monggo kok lak gak sabar kok gak sabar piye misale aku kan bar kok study tour jalan-jalan ke kebun binatang ya ada kedek mbok ane seanaknya nyabrang ratan ya delalah anaknya ditabrak brus motor lu ini mbok ane nesu bro ya tetep nesu mureng-mureng teman nesu sabar lu hei mas innallaha masabirin wong sabar kekasih Gusti Gusti iya wis tak lakoni tapi lek masalah ditabrak kok mati sabar lu tetep wong tuane mureng-mureng sabar apa toko so wong supir dhewe ya raro blai ya ta wong kuwi wis takdir to sabar iya saya tak ceritamu piye kok mbok sabar-sabar kok piye to ana kethek.